luwung kula tukang kentrung dongeng kula niki ya kepak kaya Dek wingi iki ana komplain kaya ngono kae. Kowe iki golek ya apa? Golek soal. Soal lelek-lelek barangku ya Prabu. Dadi aku ora percaya. Wis rasa mbok pikir. titik sing ora ketara. Kene iki piye nek dadi? Isu tempe sore dhewe isane ngepong kancane garai buka sembarange Selang, Bang. sajombe Tenan. Pokoke lek nganti konangan sapa sing ndelik remote, tak bacok kecete.